Gusakan jroning kewo mandika dangun celang pedhangipun mengkota Yai Harya Prabu wonten dawuh Kakang Mas Kusik aja padha daredah iki ane ngopo iki ana apa nganti dadi pasulayan inggih Narendra menika badhe ngayunaken Kakang Mbok Kunti Talibrata namung piyambakipun boten purun mupu sayembara. Kepara meksa kedah pepanggihan piyambak kaliyan Kanjeng Rama Prabu Basukunti. Malah piyambakipun ngancam menawi boten ngulungaken Mandura badhe dipun biyuki Bathang Sayuta. Wela dalah. Sang Prabu, apa bener pature adhiku iki mau? Ya, pancen kepara nyata. Aku ora gelem mupu sayembara. Nanging aku bakal nembung ijen padha ijen lawan Ratu Mandura. Mengko dhisik. Apa kowe pancen tresna lair batin kelawan adhiku Kunti? Lho. Paduka menika sinten? Paduka kadangipun sepuh. Kunti, para nyata. Weh, ladalah calon kakangku Ipe. Wah. Inggih Raden. Kula tresna saestu lair tumusing batos. Yen pancen kowe tresna lair batin, kudune kowe nuruti apa kang dadi penjaluke Kunti. Ya kuwi kudu mupu sayembara pilih. Awit lamun sira ora nuruti ateges kowe ora tresna-tresnamu wong ana pangucap. Oh, mboten. Nggih. Menawi sayembara menika panyuwunipun Kunti, kula sagah nglampahi. Namung kula nyuwun tulung. Paduka calon kakang kula Ipe. Monggo kula mbeta mas sedasa gerobak kula aturi nampi kunjuk dhateng Paduka ning Paduka kedah matur kaliyan Kang Rai ken milih kula ngaten lho Kisanak aja dadi atimu kesugihanmu kuwi mung sak kuku irenge Praja Mandura lan wong Mandura kene ora ana kang sulap nyawang Bandaraja donya mula tak jaluk kowe mesanggrah sawetara ngenteni enggal kawiwitane sayembara pilih iki terang terwaca dawuh Paduka paring kula pamit mesanggrah langkung rumiyin Raden sing ati-ati tak jaluk aja gawe onar aja gawe ruwet lamun sira gawe kisruh aku kang bakal ngrampungi sedika nyuwun pamit manguning tias mung minangun hening manungsung ngomong sik kewala manungsun ngomong sik minangka sambeting kandha lah sinten ta ingkang nembe yoga brata napa ning tepining Bengawan Gangga
Anenggih menika tawarnanira tilas kusiring Sang Prabu Abiyasa ing Ngastina. Ingkang namipun Kusir Adirata Kang Sarimbit kelawan kang garwa nenggih Dewi Nada. Nalika semanten Sang Adirata Sarimbit sekung puja brata ciptaning galih kang kagantha enggal pikantuk momongan mila tanjugar saking semedi lamun dereng wonten wenganing dewa. Dadak sakala biar paningali Sang Adirata hawit kasorot cahya kang medal saking prau kang kali kabekta saking ilining toya. Ki Jogar nggih tampak semedi. Kaleme mawa limut kalamatan jroning halam kanyut saknyatane iku kanyatan kaki dene yen tan emo sayektitan bisa momor Nyai, inggih Kyai, ngaturake gunging panuwun kang tanpa upama ya Nyai. Kanthi awake dhewe sekung semedi nenuwun marang purbane kang kawasa kang supaya enggal diparingi momongan. Pranyata wis katarima panyuwun kulan panyuwun nira Nyai. Gila Nyai. Iki mau ana bayi kang mapan ana prawu. Iki bayine wangune kok lanang Nyai. Inggih Kyai. Bingah raos sing maneh kula. Kula saged ngemban siwi Kyai. Weh lah dalah. Jebul Gusti kuwi yen paring nugraha ora tanggung-tanggung. Buktine nadyan awake dhewe iki nemu bayi nanging mau ndak sawang ing sisi ana sastra utawa tulis kang nyebutake Karna Basusena. Wangune jenenge jabang bayi iki Nyai. Inggih Kyai, naminipun saya sanget tur inggih gagah Kyai. Weh lah dalah. Ki aja-aja iki ana wong tuwane. Ning lamun ana wong tuwane kena ngapa kok tega men geguwang bayi. Nanging Nyai sing di kaya apa awake dhewe nampa bayi iki kang tanpa wong tuwa. Mula aku wajib
Kelawan sira Nyai ngopeni bayi iki ngiras pantes tetulung kelawan sak pepadaning titah. Inggih Nyai. Mula Nyai ayo enggal digawa bali marang Meta Pralaya. Diopeni karepe ninggal dewasa lan wuwuh walagang Nyai. Monggo kula dherekaken Kyai. Sang saya dalu araras abyar kang lintang gumedhap tes tesonya tengah wengi lumrang gandaning Pita karyaning putyanira Sang Dwija Warambrangan lir swaraning madu prangata manungsung sarining kandang witing klapa
anyar ora nyarengi gumantini mangsa dewasaning wanci wis manjing ing madya radri dedep tidem perbawaning dalu tan wonten janma lumaku kang kadulu hamung lintang luku mawa praba sumunu sumeblak ing langit biru ora mukal dadya panuntun kiblating wektu kawurian Sasadara wis siniwaka aglar kang paranggana sumewa mesem ratuning dalu ketingal pinastika panyayah kenyaramaja kang wis ndungkap manjing jagating asmara mabukuh kang lintang puluh sinambung gemak tarung banyak angerem kadi mesem Joko belek mermelek Joko tuwa mencorong mengku Prabawa angger gancang hambelah kiblat nenggih lintang Bima Sakti katon bira kadya sang Bima kang legya kurda marawasa naga Nemburnaya wau ta kaya mangkono sak lingsiring wengi jaguk luruk rame kapyarsi sumusa bang wetan kang nelai daya-daya ratuning dalu manjing bumi kekejar sang panjenengan tetela dadya manggala dutaning arka kang ngarsa siniwaka dadya kinugah isining bawana wauta dewasaning kagunan ngancik jumedhuling repat Panakawan jumedhul kilora petruk sarwi anyekar dedep tidem Jumedhuling repat ponokan kan iki lumampah medal Banyumas. Wah
Pantes mak aku nyawang selendang biru. Monggo Ibu Rosyati. Angoe. Selendang biru setiamu. Ya, selendang biru. Yo. Tatapono janjimu, selendang biru. Dendeng kentang tang sambal ontang. Jenang silokan gendis mawi kalapa aluwa raos kena umat kapriya kawula. Dok. Ya, kelingan krungu swara kenthongan iki kelingan nek pas ngendang ketoprak iki. Ya. Kuwi sing marake kuwur. Tak dangdut. Kendangan iki kok mika suketane aduh sungguh aku ikuti jalanku sampai variasi lirani katuwani loro aja ngono sebagai hukuman sing berhitung Mas Armadi. Basa Mas, setunggal kalih ngono. Ya. Setunggal kalih tiga sikit. Ya. Setunggal kalih tiga sekawan sikil gedruk. Nomor gangsal.
aja nyar Yo. barang dhisik Kang Gareng. Ya. Sadurunge awake dhewe mbacutake laku netepi timbalaning sinuwun ing Astina. Nah, iki leren sik. Lah iya Bapak Semar ya anggere ngejak leren kok mesti tengah ngalas. Sing kira-kira ora enek sing dienggo kledik-kledik. Nek nggon dalan gedhe turu. Nek pas tengah ngalas kae wis tangi. Kaya ning sinyale yae. Ning yo ayo Kang Gareng awake dhewe metu saka ngalas dhisik. Kok ngono? Ayo. Aja lali kewajibanmu. Jare wong urip ki ora kena ninggalke sambang layat karo jagong. Iya. Mula awake dhewe ayo netepi jejibahan jagong sapa? Ana daleme Pak Sarno? Weh, iya. Pak Sarno sing pengusaha Brambang kuwi? Gong tah, jan. Ayo, mumpung itu undangan itu sop gratis. Lah iya, wong sangu ya cumpen. Mula ya wis engko nek ngene Pak Sarno tarupe rampung golek tarup liya neh. Dipoke dinjah-njah kae. Lah iya. Kang Gareng, apa Dire Bagong? Piye, Truk? Apa Kang? Nadyan wektu iki negarane dhewe ana sajroning swasana prihatin kanthi wayangan bengi iki ujube nderekake panjenenganing Bapa Sarna Mahargya Putra ngunduh mantu. Ya kuwi panjenenganing Kang Mas Darminto kang wis anjatu krama Mbak Ayurini Nur Khalifah putri Bapa Suraji saking Tawangreja Nganjuk kepara nyata. Iya Le, syukur bagi sewu dene isih ana mulunging penggalih Bapa Sarna anggone kagungan kersa paring panglipur marang masyarakat lumantar awake dhewe sak kanca ya, Gong. Iki jenenge keluarga Bapak Sarna Danarasa, Kang. Wis percaya wae yen oleh Danarasa malillahi taala ora lukak malah kebak, ora utah bakali malah wutuh, sedekah ora limpah malah saya tambah bakoh. Bener kandhamu, Gong. Keluarga Bapa Sarna Ramuspra gelar wayang Purwa kanggo masyarakat khususnya ana ing Nduwel Rejasa Nganjuk kene kabeh masyarakat sing rumangsa disenengake atine mesti padha ndongake marang keluarga besar Bapa Sarna dene isining pandonga sugenge keluarga Bapa Sarna tansah manggih karaharjan katentreman kamulyan kamukten kawibawan kebagas kewarasan lan kanugrahan. Iya lan aku uga ndongake temanten sarimbit kang mentas wini sudatama pinaragya. Muga-muga tansah rukun temah kaken-kaken ini ing donya prapting belahan. Iya ya, Truk. Bakune awake dhewe atur panglipur bengi iki kepara nyata. Iki gong wayang dening Bapa Sarna Kadawan gawa saka Solo. Wis sowan wiwit esuk mau kepara nyata weh awan mau wis digelar. Uga nggelar wayang. Sing mayang ling enong mau jare. Weh. Apa iya? Iya. Kuwi. Saiki rak dilih tak jenenge amat ta saiki dadi nek ngarepe kek iki kiamat slamet lho. Yo ora kuwi tak slametke panitia sing kepareng nderekke panjenenganing Bapa Sarna sak keluarga tindak sala. Oh iya. Tur nuwun Cak Met. Waduh.
Kanca-kanca mau kok ya ora diampirke. Kosek. Somben liya wektu mesti diampirke. Heeh, ning terminal. Oh iya wong ngedunke. Mula bengi iki ayo awake dhewe atur panglipur para warga gung ing Nduwel Reja Songanjuk. Iya. Entek ora entek dientekke. Senggel tenan nek ngene iki. Ha iya. Pancen Bapak Sarna wis dawuh, Mas Petruk kula benjang nyuwun ringgitan namung klasik mboten mawi bintang tamu. Oh, ngono nggih. Ya. Ya ora apa-apa sekamat-kamat watur mlaku kepara nyata Kang Garing. Ya timbang ndelok kirik kerah tak lurung rawuh rene. Iya. Iki para ibu waranggana wis kepareng sowan kabeh. Ana papat. Ah isih bergas-bergas. Jam pira ta iki? Sehat-sehat. Oh, jam 1 kurang. Mula kok isih pading-pading. Dayane pecel iki ngene iki. Ning ya sesuk titenono wis sur ngono kae. Apa kuwi Rek? Sur. Iki sing kepareng sowan ya kuwi tengenku Mas Ibu Supahmiatin saking Ponorogo. Iya. Ning ya duwe dalem ning Solo. Iya. Iya. Kok ora ngerti alamate Sengara kowe ngerti le. Kuwi sing ngerti lupute aku sapa? Oh. Dadi kancane ra entuk ngerti alamate aja. Kok ndak arene sing diduta ngeterke amplop. Ora ya. Ya iki. Ben nenek lakon marke ya duta ya aku iki. Duh. Terus diobong. Lajeng tengenipun Ibu Darsini saking Sragen Asri. Mbak Darsini kepara nyata. Tengenipun malih menika Ibu Rosyati saking Delanggu Klaten. Iya. Lah ingkang pinggir piyambak. Jan ngantek ketutupan wowoan. Lah rumangsa edum. Ketutupan wit-witan wis. Ndak pira-pira lep wis ora enek sing ngeruh. Ya ora Ibu Hajah Sulani. Ibu Hajah Sulani. Ya. Matur nuwun dene ya diselak-selakne togong nyatane awake dhewe iki ya disuwuni berkahe kok Bu Sulani kuwi kok. Lha nek nganti pamit wae wis gotang cara-carane. Ngono. Ora nek sing dienggo abot-abot bis. Ya. Mula iki ya disuwun berkahe pamrih ibu-ibu waranggana ya gen iso nindakake haji kaya bulani. Amin. Ah ya wis ya ora apa-apa to sesuk nyicil sik tuku makromah. Ya. Tuku sajadah. Mula didongake wae. Sapa ngerti wong kabeh iki sangan paran. Ha iya. Ayo saiki aku arep nyuwun. Nyuwun apa? Lagu wajib apa? Bakal tak aturake kelawan penganten sarimbit, temanten sarimbit. Apa truk? Aku nyuwun dibawani Dandang Gula Sidawasih. Sing bawa wah iki ning dalang cilik loro nusul. Ajake blangkone urung pas ukurane. Kaya peserta por seni SD kaya ngono kuwi. Enak sing jase iki kaclep sak sirah-sirahe. Enak sing blangkone iki minting-minting ning dhuwur. Ya ora apa-apa. Ya diangati. Ayo pring. Jan seneng aku nek ngon blangkone kaya iki tiran undahne senenge. Oh ngedan iki ya. Sing gedhe pangapunamu to, Tru. Aku blangkonku keri, Tru. Oh iya. Ora apa-apa ya. Ya, ora dadi apa. Aku mau golek pinggir-pinggir dalan kono wis dapat entuk 17.000. Wah, wis iso mlebu TV. Duh alah. Nggih, kula nyuwun dipun bawani rumiyin Pak Giarto. Nah. Pokoknya ampun di close up lho Mas, mungkin ndak. Dipun bawani Dandang Gula Sidawasih. Iya.
Mangke kadhawaken langgam setya tuhu ingkang kepareng nyuwun berkahipun Ibu Hajah Sulani. Ya diurutke. Monggo Pak Yarto. Nah, jan. Wah, piye itu nggon linduk ya. Guyu-guyu ra ketok. Oh alah. Monggo pamintaku ya jadi sengeni jalaran jek cilik dadi cilik kok nimasita katur dateng Bapak Panitia Bapak Slamet kepareng mirengaken kok nyekel-nyekel wayang iki sajar nyaingi saja ya. Atut runtut nyuwara ngene iki dibarengi karo swara diesel ya penak ya. Tansah runtungan tansah reruntungan ing sarina sawengine ano tatang kinggang sarambut lamun adoh caket ing ati cangguyu yen cedhak tansah mulat ngono kuwi mlaku terus ya mati ya asih pindha mimi amintuna ngatek lara weteng sing moto ki sapa rek ya ayo bareng nimas anetepi wajib nganu sida asih prayan monggo bulani langgamipun ya aku kang setya satu
Mugantuk berkae ngewidi andi kamong tansah mlimpah panyu Matur sembah nuwun sampun dipun aturaken bawa dandang kula Sidwasih kadhawaken setya tuhu. Iya. Wah, Kang Gareng. Bombong ngrasane ngatiku bareng wis kepareng sowan ana kene. Iya. Para tamu handher ngebekti ana ing pawiwahan iki. Iya. Sebabe apa kok nganti panjenenganing Bapa Sarna kagungan kersa sing rawuh kok semene akeh? Sebabe apa, Truk? Sebab panjenenganing Bapa Sarna wis ngenggoni marang tembung sambung, sambang, sumbang lan aja sok sombong. Ngono. Sambung kuwi ngundhakke pesarawungan nambah kanca kanthi pawitan grapyak lan semanak tur aja celuthak. Iya. Sambang kuwi silaturahim sanjan sinanjan ya layat ya jagong tilik sedulur sing lara. Banjur sumbang. Sumbang kuwi jejering makhluk sosial kemasyarakatan kudu ditengenake kanthi aweh pasumbang tenaga, pikiran lan sak panunggalane. Sing gari dhewe aja sok sombong. Ngelingi ora bisa urip ijen, watak sombong kudu disingkiri. Aja dumeh kuwasa banjur aji mumpung panguwasa ki narya gada karo wong desa sing uripe rekoso mangane ora krasa megawe kudu dosa malah dipesesa. Kuwi aja nganti. Iya. Mula paugeran ki mau ditindakake dening panjenenganing Bapa Sarna, mula ora aneh panjenenganing kagungan kersa sing rawuh ya semene akeh iki. Iya. Kabeh ya mung ndongake ya Truk, muga sugenge Bapa Sarna tansah manggih rahayu. Kepara nyata Kang Gareng? Iya. Lan aku semono uga, Truk. Ndongake Kang Mas Darminto lan Mbak Ayu Rini Nur Khalifah. Muga-muga anggone nitih palwa baitaning keluarga enggal antuk tangsuling katresnan wujude siwi. Amin Kang Gareng. Iya. Utamane Bapa Sarna tetepa dadi songsong agung lan dadi paran pitakonaning para kulawarga. Iya. Bubar dipala kramakake wis dadi temanten ora wurung ya bakal nyidam sari. Ngono. Iya. Mula ayo tak aturke nyidam sari. Ya, nyuwun gungan kalian Mas Armadi. Nah, peserta nomor 2 kok. Saya kaya kelem pencapir. Monggo Mas Armadi dipun bawani ya dandang kula. Nyidam sari kekidung manis. Wah, nek wis Mas Armadi nembang kuwi wah wis sirep kabeh. Iya. Iya, wareg kok kesirep. Iki pancen diuja sak apa-apane. Wah, ana pondokan mau. Ning ya matur nuwun Kang Gareng, kanggo sapa? Kanggem panjenenganing Pak Didik lan Mas Didit sing wis kepareng ngopeni para kanca kerawitan. Nah, saben-saben sawana daerah kene Nganjuk, Kediri mesti diampirke. Iya. Para nyata wis mancing dadi kulawarga. Iya Kang Gareng. Monggo dipun bawani rumiyin. Monggo Mas Armadi parenga samapta ing gati sawegaing diri. Matur nuwun disusul. Pokoke longgar mesti tindak. Iya. Monggo, yuk. Ngidam sari kekidung manes Lagu Nyidam Sari dibawani Dandang Gula. Iya.
kaya kembang kang hamulat sekar kaya kumbang kang hamulat sekar kuwi tembung kiasan umpama dicethake kaya wong lanang sing weruh wong wadon. Duh. Kaya le ngendang terus le ngegom. Ini padha lanange. Kembang iki ora apa-apa ta. Kepengin ngisep madune. Kepengin ngisep madune iki carane ya wong lanang sing kepengin tepung karo wong wadon mau. Iya. Nek karo aku karo ngendang iki sih resik rung gombal apa sik. Nang ndi sik? Ya. Brangangang swara manten lagya karon cara-carane ngono dilambangke nek wong lagi kenal iki mesti suarane grenang-greneng nek umpama entuk telepon ya ngalih ora awor kancane. Ha iya karo mlaku wirawiri. Ndak diganggu. Mlaku ning dalan truk wis malah. Engko terak kok sih. Blek malah. Yo. Denira mamet prana marang kusuk mayu sadalutan bisa nendra renggang gula kinepyor pulut sayakti cengkok jan kemikuk nyidam sarining tresna monggo Mbak Supahmiatin keparenga berkahi langgam nyidam sari upama sliramu sekar melati aduh hati lepat lho kok kuwi lambe iki nek lambe rusak neng ora usah ngabani ora monggo Mbak pasrah yuk gonggomina Mas Wahya
Wah, wis diaturke Nyidam Sari sandang dute. Para nyata iki ana Nawala Kang Gareng. Wah, jan ya diwaca ta, Truk. Sing iso ya diaturke, sing ora iso ya disemayani. Iya. Katur Mas Petruk. Ing pentas kepareng nyuwun langgam rasa madu sak bawanipun. Gending menika katuraken dumateng Ketua Panitia Pagelaran Pak Prapto. Nuwun saking Pak Martono Bojonegoro. Padebat kadangku sepuh pepundhenku Pak Martono. Iya. Saka Bojonegoro. Rawuh nganjuk. Iya ya, Truk. Nggih, monggo dipun aturaken langgam rasa madu. Nah, nyuwun tulung dhateng Ibu Rosiati. Iya. Monggo Mbak Ros kepareng ngaturaken langgam rasa madu sak bawanipun. Iya. Monggo Pak Martono wilujeng lenggah. Wilujeng midhangetaken matur nuwun diberkahi. Iya. Pak Martono iki penggemar pagelaran wayang kulit klasik. Iya. Monggo Mbak Ros.